yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake haden wis ngomandang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sepuh luhur lan ngasar salah saya dingadowe tenda mungkat marib lan ngisah ajang kapi prayogane ditambah salat sunah aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal Irama Sakeria pasrah sing kuasa yo kepengin Eka besok muda suwarga yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adem wis kumandang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah Kakung Luhur lan asar salat saya ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya kang keprit prayogane sabda salat sunah aja sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin besok munggah suhan Pepeling ugi dipun suwun